Tareses. Semoga idul sebuah lah. Semua kali kayak wang datang bulan. Merah meriah, oi. Merah meriah, ey. Langge. Tapi anu, mau bagus jenis kulite kok kandel temen toh? Iya kandel kulite tapi lagi rasane iki. Eh, cie. Rupanya elek tapi pelayanannya bagus cara wong lho. Duh, kangen engko pikirane Toton Dindi Mas wis. Wis. Saiki ameh apa ya? Ciak-ciak cara jawane mangan. Lalape semongko. Wala, basa Surabayane juwek glak karo buadok. Glak badok, nyekek. Loh, iki sambele saki lho. Iki sambele Mas. Endi sampean tutupi semongko? Engkir kan? Oh, iya, tak lagene ben ketok. Iya. Iki sambele lho sak dekrok. Piyo. Iyo, gendeng, murus ntar teman. Kerenyang-kerenyang aku rek. Ayo, badak. Iyo, enak Mas. Sampai. Mas. Oke. Sama tengah bengi mak, begini gini biye rasane. Rasane? Indulita. Cara mana ki anu? Dopeng gue turu. Nekos. Lali, gair. Ini dok bebek. Oh, rumah saku emang doknya banyak ya. Wah, dulu tengah ya Mas. Tengah ya. Iya lah, masuk pinggirnya. Endul. Iki yang itu yang adik wedok loh ki. Joy Kelet. Apa? Nomen lah sama nih gue serempot ya San. Kelet. Joy kelek, wis, ya apa? Giat nih Mas. Lo Joy? Oke. Mau cari Mbak Farida Nurhan awur-awur, mangap. Ya, mau cari di darah kok. Oh. Coba rapor. Coba rapor. Untel-untel. Mangap. Untel-untel. Oke. Cucel no. Cucel kan dulu aja dok kayak gini dok apa iki Mas saya terong saya kurang fokus dok tatari di sini apa nih gue sampai sayuran apa itu seledri kalau dok enak kemana berani dahulu kulo gak usah ngono tanging anu no samain gue sini nang panggini gini rek emang spesial. Oh thank you lo umpamanya lah iku jenis omelet sayur cara anu ya jarjo ya. Nggih. Pine basa Jawane iki ndok dikopyok. Lho, semangka bisa sampe delok. Mas. Saiki aku baru tahu lho, Mas. Sampe delok. Astagfirullahalazim. Aku kemleler. Aku nyawang, masyaallah. Luweh nak maneh aku. Wes ngene iki utang-utangan bon-bonan lali ya, Mas. Wes, Pak. Ngrek-rek. Ngantuk ya lu nah. Turu ae Mas. Untel-untel jejel tangkem. Nemen nek sampean iku. Enak tenan. Alon Mas gak katene njaluk aku ngapunten. Apa neh ya? Apa neh? Tempene iki. Yuk, makannya dulu, kok gue tidak ada kabeh. Saman ku gak usah wedi tau Mas, nang kini isi ono lu Mas. Ini ku rasanya piye? Seker umap ngambil. Pedes sambal. Seker, tapi gak kerasa pedesnya. Mergo manis. Semanis uripmu Mas. Duh. Ambil entek. Sambelin teh, nggak menek, masya Allah. Lihatin sambel ini, aku tadi anu dikitnya nggak kuat yo. Koreti Mas, koreti wes, duila tono pisan kono. Cuh, masya Allah. Kemelen nyerek. Rujak semangka bengi. Pokoknya cecik sambel. Nikmat mana lagi yang kamu dustakan? Nah, mungkin aku gak nyanyi Farida loh Yogi. Ora. Mau rotok deplok disi titik ngono. Tuntun-tuntun. Ke sendoknya anggo tempe loh. Loh, perang piye? Tempe ke dinggo sendok loh. Nggih.
Lah lain kali yang ngono nggae sekrop entong wis sak anune sing rada ekstrim titik lho nggae giancu Mas. Tempe tunggu sendok Mas. Nggih. Nah. Iya. Enak men sih rasane mangan. Ojo alon-alon ae Mas, gak njaluk aku temenan sumpah. Wedi men to lek tak. Nek kesemen gantek to. Eman-eman to. Wong Jawa tenanan lek ngono. Gak usah ngenteni kok, gak usah ngenteni ngene wisan. Kayak tok moto dipangan. Besalah. Nyeneng kelek maem. Seneng kan eh, lali. Lagi bora. Semangka. Nggih. Oleh-oleh Mbak Jus Kailan. Oh, lah saiki tumben bener. Bener iki, bener. Rasanya mantul. Kayak wong Sidoarjo. Oh, ngono ta. Gua endang golek jodoh nang Sidoarjo, Mas. Golek jodoh nang Sidoarjo. Kok iso? Aja jajar aja pedes. Oh, enak. Ndak dong, 50-an. Wetengku loro ndelok. Iya, wetengku melok loro, Mas, ndelok sampe nyawang sampean. Wah. Sajane teko kadoan uncalne, Mas. Tambah ekstrim nih iki. Bedalno tembok. Ambyar. Ayo. Loh, tapi aku neng kene malah luwih senenge apa sih? Ajange sing gak tawar aku. Piring tahanan. Nggih, tangan anu, piring buku tahan, tahan banting. Penjara. Penjara. Iya. Pakai dilenceng. Oh, masa? Heeh. Takut cilik sampai gede senang kok aja piring seng. Takoknya dia. Nggih ta. Aku malah piring cowek iki mesti. Alhamdulillah. Entek wisan. Pun telas. Kena sisa. Ngene iki le. Ayo dong, Gel. Tak dzek. Tak cari set ya. Enggak tantrem. Mari ngene cuci muka, Mas. Special. Special. Nggih, pun, thank you. Thank you. Yang udah nonton. Makasih. Nggih.